Mbela sing ringkih. Panglimbang 5 menit dina Senin Wage tanggal 7 April taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 8 ayat 1 tekan ayat 11. Dumadi ing endi-endi prastawa tindak ketidakadilan tumrap para wanita. Wanita antuk perlakuan sacara ora adil tinimbang makhluk sak derajate kaum priya. Akeh kadurjanan kaum priya kang kurbane para wanita kang ringkih tanpa daya. Wanita diperes duwite, diperes tenagane, diruda peksa enggo didadekake budak seks. Pating sliwer warta saka njaban rangkah para tikae wanita kang nandhang sangsara. Endi sing disekap, endi sing ora dibayar majikane sakwise didol utawa dadi kurban TPPO. Lumrah para wanita uga kang dadi kurban tindak kekerasan dalam rumah tangga utawa KDRT. Apa panjenengan sutresna PLM nyumurupi sawijining keanehan jroning waosan dina iki? Iki ndak tuduhi. Sacara sinengker, waosan dina iki ngemot tindak ketidakadilan tumrap wanita. Monggo kasetitikake. Santo Yohanes nyritakake anane sawetara wong Parisi kang padha nglarak sawijining wanita menyang ngarsane Gusti Yesus. Jari wanita iki ketemon laku zina. Apa panjenengan pandemen PLM percaya wanita iki temen-temen tumindak zina? Nek aku kok ora. Tak kira Gusti Yesus uga ora percaya. Mula panjenengane ya ora age-age nyetujoni apa meneh paring-parilah si wanita mau dibenturi watu. Rikala Gusti Yesus nyetujoni si wanita dibandemi watu, panjenengane bisa kena rong perkara. Sepisan nglanggar pakon tresna tinresnan, kapindho tumindak ora adil marang wanita. Laku zina mono lumrahe katindakake dening wong loro, wong lanang kalawan wong wadon. Pitakonane, lah ana ngendi sing lanang? Gineo sing digelandang menyang ngarsane Gusti Yesus amung sing wadon wae. Menawa bener wong wadon iki tumindak zina, ateges dumadi tumindak ketidakadilan. Kudune sing dilarak kasuwanake ing ngarsane Gusti Yesus ora amung sing wadon wae, ananging uga sing lanang. Iku lagi iso dijenengi adil. Mula Gusti Yesus ora gagi paring wangsulan marang pitakonane wong-wong mau. Panjenengane malah mendel temungkul njur nyerat ana nglemah. Nyerat ana nglemah kupiya ngelekake wong-wong mau supaya padha ndeleng-telenging ati kang ing kono dumunung ati nurani utawa suara hati. Ing ati nurani mau Gusti Allah wis nyerat angger-angger tresna asih dalem. Nanging rikala wong-wong mau ngoyok nyuwun wangsulan kanggo mathok, Gusti Yesus sambi jumeneng ngendika, sing sapa ora rumangsa duwe dosa entuk mbenturi watu luwih dhisik. Pranyata ati nuranine wong-wong mau musik, wong-wong mau ninggalake ngarsa dalem Gusti marga rumangsa ora ana kang resik saka dosa luwih-luwih sing paling tuwa. Para tresna PLM kinasih mangsa prapasah ngelingake para pendherek dalem Sang Kristus supaya nyadari hakikat kesederajatan antara priya lan wanita minangka titah kang luhur ing ngarsaning Allah. Para pendherek dalem Gusti tinimbalan padha ajen ing ajenan mligine antara kaum priya kalawan kaum wanita lan para ibu. Dak wenang lan dak wiyah marang kaum wanita lan para ibu. Mujudake tumindak kang cengkah karo paugeran tresna tinresnan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Sayang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan tresna tintresnan ingkang maujud wonten sikap ngajeni tresnani
kaum wanita mriginipun kaum ibu-ibu. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Duwin Yang Roh Suci. Amin.